Ika, yuk kita joget lagi sama sih. Alon-alon waton kelakon iki, Kak. Iya. Monggo, Bapak. Bareng sampun pepanggian nyatane jar kula ngatine nganti waktu perpisahan nyatane Mas Bagus, Iya, Mas Riz. tengok kiri. Yang ada di prasmanan wabil khusus kepada Bapak yang berbaju panjang, lengan panjang, mangke ngersakaken lelagon baju putih, Putih. pupusing Trisno. Pupusing nelongso. Oh, pupusing nelongso, nggih. Nggih, mangke diaturi niku Mas Bagus Bapak sinten niku, nggih. monggo. Yang Muka aku pakai diservis soalnya engko Mas maghrib nanti saya diservis sama Oh, Mas. nggih, siap, Nggih. nggih, Ayo, Kak, monggo. Pak. Oke. bareng sampun pepanggian nyatane kula ngatine
Gembar Pepi ini banyak yang live. Monggo Bapak Haji Slamet, Bapak Sri, ugi Bapak Haji Ngat. Mbok pilih badhe ngersaken lagon campursari dangdut utawi yang lainnya, kami persilakan untuk request. Juga keluarga besar Bapak Haji Tukimin, Ibu Sugeng Rahyuning Gusti. Monggo putra putrine lebokno nduk pet. Kumpul kaya wingi uni jarangan jarane ditumpaki jarangan jarane spesial untuk sederek-sederek live streaming. Apa iya? Ojo lali lawelingku. Apa Mas? Kemono nimbas janji-janjimu. Aku kang setya satu. Ini tenan nduk Pep. Spesialnya untuk sederek-sederek paguyuban Sido Rukun, Guyub Rukun. Guyub Rukun. Ya, yang dipun pimpin pun Bapak Suyarno Aris. Juga spesialnya untuk Mas Basuki ya Nduk ya, pelaksanane karo Mbak Pepi. Karo aku Nduk Pep, aja khawatir. Tetap setia kok. Suwun rina lan wengi. Muga-muga Gusti ijabahi. Sok pananggonmu bali. Nduk Pep, orang ngapus sih. Paling wis golek liyane. Ora, aku wis ijen karo ibu. Ibu matur sembah nuwun nggih. Aku disawer jus. Dhuwur tenan ya, Nduk.
yo satu tak enteni nganti saelengmu sedo yo diaturi Bapak Haji Brong kayane ya. baik badhe derek Haji monggo yang mau request tembang campur sari Ayo. masih bersama Mudi Rezeki yang dibuat di studio Ibu Titik Telatah saking Telatah Kalideres Jakarta Barat. Yen liwat aku kelingan gumuk kae biyen tak golerek ning ngejagak gebak tulisan warna abang podo siapa Duk? Kasih sayang. Rahasia Monggo para pandemen-pandemen campur sari kembali derek terus wantun Gubuk kae nyimpen wati wiwit tembiyen ora bakal lali Gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti kakak rino hae hae Duk, sedih aku kok orang ono sing njaluk lagu ya, Nduk ya. Lah iya toh. Ini alumni kok alumni karyawan-karyawan Yunde mana nih, Nduk? Mas Agung, mana karyawan Yunde yang sudah ikut hadir untuk memberikan doa restu Mas Agung dan adik Santia? Wow, karyawan Yunde dari Purwakarta sudah hadir. Wah, luar biasa. Yo, diteruskan, Nduk. Mereka lereng Moga Barkagum Bapak Haji Tukimin Ayo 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 yen liwat aku kelingan kelingan gubuk kae kelingan tenan aku ya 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 ning ngejagak ono tulisan warna abang kodo ijek perawan awet mau kok perawan ya Mas Bagus ora setia setia iku ra Eva Ayo ngaku.
luar biasa ini garapane nguti rezeki ya. Pak gue muter-muter. Ini Mas mau meh kecemplung got. Dikerjani Mas Hengki karian Mas Ari. Tapi ora toh. Gak aman nih ya. Ini masih wong jujur wong lempeng lurus. Emangnya Eva. Monggo. Dibantu piyambun para tamu sedaya. Taksih wonten nuansa-nuansa campur sari monggo niki sampun tungkap magrib. Mangke satu buah lagu lagi kadose cekap. Nuansa campur sari monggo napa? Bila cekek kangen semu. Wawon Bapak Mudutan. Dina iki galak lho nduk. Seragenan diwalik seragenan. Iya. Duet karo Do Titik ya oke. Sak foto. Sak jose Mbak Titik.
pinten nggih monggo.